Kang Sitik njajal ndalango ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang ya kecil to, barbar abar iki to. Abar iki kalek kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Umpama pakne cium dulu. Mah, wis ya. Wis. Terus mangane teko teng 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 teng. Ah, terus. Pi makme apa? Ibarate makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Mikir cilik ya. Mikir cilik. Iki pakne makme. Heeh. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki petajane yo ngalah. Wah. Didulang no, oh, didulang. Ya ampun. Hei. Ngono iki pong piye to aku lali aku ngono iki. Ya, ya ampun, bojoku lek ra didulang ki ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki, oh, ya ampun. Kuruin ber. Jenenge salemui ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam erku wang bago santep Yeah.
bagus hati ini karena mampan serine muni laku tarikot lan mak ripate uga hakikat manjing rasane Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang. Dalem. Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. Ayo bersih di sop top mureh adoh suk kar sakit yo sikiti Pak ne lancaran ke sini so ah wis iya iya angliya tu Baby.
bersih desa wis katur mas. Ya ngaturke bintang tamu awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tri. Nyanyi nyanyi. Yes. Ketinggal pak. Mangkane to nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura. Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Duh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini kesini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun. Amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jlundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Oh, iya ya, yang hitam itu ya? Hitam-hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh, iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega-megi nggih, Pak? Nggih. Oke, sudah disiapkan? Lho. Apa kok sudah disiapkan iki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Heeh. Gitu, Pak. Rang njaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih, karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya, ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sih. Saliman, ah. Kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kene mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Napa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Mune orangnya kok kimpenan neh lho kesampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Salim dulu.
Wis kalah dilai wis. Lipstike iso diusrek-usrek-usrek ning tangane lho. Kalah dilai nganti ilang delen tugel gulumu. Iya. Ele ya. Totoane nyowo lho adik nikene. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu enggak tahu toh. Kok tanggapan karena aku kok sakit terus aku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek-setetek kan. Setitik-setitik. Setitik-setitik. Setitik-setitik sithik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya, baik-baik saja. Oh, baik-baik aku saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok mi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal arep sinden kok iki. Kok duduknya berarti duene apa? Hei. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas, lho to. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hil sing ngene iki. Aku tak gawe jenjet ngarep jan iki. Iya toh. Ora ya. Bisa cincin ngar. Wes kita go mulai ya. Lho, kuwi paitan kuwe ngawur e. Ya wes cium sik, cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Enggak ada. Dolan yuk. Lho, besok saya dan Asta Brata ke pantai besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesok aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai Pacar. Lho, opo ki pantai kok pantai Pacar? Lho. Iya, Pantai Pacar ki termasuk Tulungagung Pemblitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini itu pantai apa, Pak? Pudak, Pantai Pudak. Oh, Pantai Kuda. Ikut. Pudak. Pudak. Heeh, dadi nanti pagi habis wayangan ke pantai ikut ikut buka ikut ruang saku kok luar iya. Biasa iki ngene dik sampean kan seniman yang lagi naik daun duduk mono kok gak kesel to duduk sing penak to duduk sing penak dik dipangku ya wis dipangku Mas Victor ae nek duduk sing penak to duduk sing penak sampean kan seniman yang sudah naik daun apa-apa iso campur sari oke, pop ya oke, dangdut apa meneh, ya toh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik jajal ndalang ngene kene, Dik. Ndalang toh? Heeh. Lah trimo ndalang ya kecil toh, barbar abar iki toh. Abar iki kalah kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem ndalang kalah payu aku. Tenan kalah payu kok gelem dalang tenan aku dalang apa lo Mas dalang ki kok yo ki kok omong-omongan iki karo iki oh ngono Pak dalang karo Bu Sinden oh iya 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 ning suluk ana sik sing kelo sing ngendi songo sing isi bae Kang lho suluk ana kuwi slendruk lah tong-tongane Mbah heeh nyok nyok ngono duduk sini dalang lo oh duduk sini to ojo sini lo sini oh, sini iya, iya. Wah bahaya ini nanti oke aku lagi ganas lo ah situ madep sana no dalang. Anu toh bapak ingin toh madep sana sini tak duduk dalang rapopo kok duduk dalang jangan gini aja oh gini aja anu micnya dipegang tangan kiri micnya ini sama gunungannya digerak-gerakkan tak duduk yuk, tak duduk yuk wah dang, yuk oh isini kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu peng pitu sahari umap kang jalan hidi pati
nan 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 apik nan nan nanamu nano nano Esel ya kingko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya lah ini lo ben-ben cecek aku tak ngendang ya toh tak ngendang gue iringane muni nek wis iringane muni gue sampean ngetok nih dalang karo sidane iki gue iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku kesing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya iya iya. Heeh, iringane iringan sik, ngetokne nek sik iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Okay? Iya iya iya. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Lah sik sik tak noto. Baik, iya iya. Ora. Asu jar. Apa gitu? Daduk yang piro ae kowe. Da lampu yang jadi saksi yo. Iya. Iki nglungguhi bantal ki rapopo to, Mas? Rapopo. Kuwi yo nyat nggo lungguh eh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja. Duh, yo ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Eh. Rusak. Sik, sik. Terokno aku, dok, dok, terok, terokno aku, dok, dok, terokno. Terokno aku. Lah, ngono ya aku dedokane. Dok, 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 ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung, urung. Eh, urung. Iya, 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 bar. Sik, ya jar, dok, ngono iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan, sembarang wis bahas apa. Iya, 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 iya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho kinggo mike. Peh jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Jangan siset-siset. Anu bar jalur rokokmu sito ya? Orang oleh ya? Kak mana ya? Anu, ki HP ku aneh sing telpon ya? Wes halo? Sopo? Wes, kena ya? Ya ah, si, antennya aku si gimik, aku cepat no wireless isi ya ya gif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dik Niken Salindri. Yo dok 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 oh, ya. Dok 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 se, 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 guys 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 ngapa anu ki video ki lho se to apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan nek wis dalang madep jebok ki fokus oh, ya. Konsentrasi okay. Ya dok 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 uno. Dijabut, dijabut. Si mas, kula nge-vlog HP-ne keblok. Apa ya enek toh? Wis ngobahne wayang kok bingung gule ya HP lho. Lah niki lho HP-ne keblok lah. Pripun niki malike lah. Terus kula apa ya enek wong nanggap terus ngobahne wayang kok sik-sik nge-vlog ngono. Yo! Dok, dok. Dileh, dileh kayane wis ilang. Ilang. Waru rusak iku. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Dalang wis pancak dalang kok kukur-kukur lakang.
omong-omongan. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune. Ya ya ape-ape terus. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ya ampun bagus e. Cium dulu. Aku nu jane pengen ngono kuwi mong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahas e nyejel opo bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Kurung bune tulung gawe no kopi. Mangan kok kopi ya? Lah, ha? Lah ya, kopi ini digerogoti mas. Tak siap nih mangsa ya, Pak ne cium dulu mah. Mah, yes ya. Yes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Pi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, mas. Mikir cilik ya. Mikir cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh ya, ya bune. Heeh. Iki petasane yo ngalah. Wah. Didulang no, oh, didulang. Ya ampun. Hei. Ngono iki pung piye to aku lali aku ngono iki. Ya ampun, bojoku lek ra didulangi ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki. Oh, ya ampun. Eh. Kurui persene salemui ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibahas kok kuwi dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye nek Mas? Bahas apa? Keseharian. Keseharianane kita ye. Lah ya opi keseharianane padahal karo Bu Sinden. Keseharianane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro iki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro iki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne deknya kuking nyawang HP-mu kok tungklang tungkling iki jane nek apane to pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to pakne. Ora nek ibune, masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune. Ya ampun aku ki ra kene mbok apusi lho pakne we iki ben bengi fecenan karo sapa? We iki padahal ki turu karo aku lho yo an. We kok tegomen to pakne karo aku ya aku pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara, pakne. Iku lara. Ora bune, ora. Seto tak jelasne to bune. Atiku lara makne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to makne. Seto kok sing nesu male wonge ning wayangi lho. Kok ora tau dijawab mendi fece kok ya ora tau diangkat. Aku kejane kurang apa to makne. Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Dejare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes payange ya wes. Bentak aja to mesti ra tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil bareng dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Wayange wis bar, kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah tenang. Nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk. Duh. Wis remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini. Ah, iya Pak Eko. Heeh. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul, Cul. Oh iya, Pak Eko gundul-gundul, Cul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Oh,
Bundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko, alon-alon kemawon. Video urung dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam hari ini. Apakah ada sepatah dua patah kata buat desa? Masa arep dipatahne sik ya ini. Mboten to? Mboten. Sekelupit kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Okay. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Okay, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa meleh, Pak? Dalem? Napa meleh? Nah. Tahun ngarep nanggap malih? Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat sami suara Tuhan. Setuju. Nggih, rek ngoten nyuwun donga pangestune, mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat. Dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Haten nggih. Napa mleh, Pak? Hukum Dada? Panggung niku ada dua lho, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek ora nyanyi ninggali. Tidak boleh, ngomongin tidak boleh. Oh, tidak boleh parang. Ya? Tidak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak. Ini malah buat cetak nih. Duit nih kok apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Biru, ungu, sing ungu. Sanes. Abang. Sing abang? Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kata. Nek ijo kok mboten menerima to, Pak. Walah. Anggitku lek du apa? Duit apa juwet to iku sing ngono iku. Duit. Duit. Napa request napa monggo. Nggih. Soale niki wae nganu lho, Mas. Napa taune taun politik. Oh, wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten oh. Pas. Loh, niki kok abang ijo ne duit tak, Pak? Wah, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request-e napa? Remenane napa? Remenane Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Apa neh? Apa neh? Apa neh? Dalem? Sing penak. Kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih.
Napa? Napa, Pak? Pun manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok koyo jinae yo ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Weh. Iki sesuk ndak sida dijane budak carane ngene, Mas. Mboten-mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru. Apa ne? Yo satu-satu sik, satu-satu sik. Selendang biru sik wae. Apa-apa? Apa diniken manut tak napa? Kembalikan diniken. Lintang Asmara mawon. Niki duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Setuju. Nah, niko lho. Nggih, nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, salahe sapa sing ngongkon ngendang? Yo, anu Mas. Opo? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Ana sing pindho ah niku lho. Makane iki dalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Okay. Nah, ngoten lho. Okay. Ben ndek enek ah ya. Nggih, Lintang Asmara nggih. Saged di ah monggo. Ngoten. Yuk, nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, loh, jangan turun pripon dulu di sini. Oh, ngaten. Nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, tenang to. Nanti aku meru. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah, ya mboten, nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, ya toh. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane? Halo. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, ngaten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasih nih Mas. Dereng dereng. Lho iku lho wis tak titipne mau. Ndi bar? Apa niki Lintang Asmara siap sih? Siap. Enak sinyal ya? Ono. Full sinyal. Nggih full. Ngen kula muati titi. Yuk, monggo ya. Pak, Pak Lurah. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Oke. Okay. Ki modelnya kayak anak royan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam? Janji adalah hutang. Ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi lho, Pak. Iya, Pak. Susah payah lho kita mengeluarkan energi. Energi yang keringatku lho, Pak. Keringatku ya ampun, keringatku lho, Pak, ya ampun. Apalagi ini tenaga suaraku lho, Pak. Sangat mulai sikilmu ngidek ya aku iya iya sik lah ya kok malah kayak Tom Jerry itu. Monggo Pak sampun katur Lintang Asmara matur nuwun ya Lintang Biru nggih Lintang Biru nggih lho nggih pun nggih niki kula sampun niki ya siji siji bisa naik lek kula niku nggih nggih jenengan pun soalnya tidak boleh mendua. Oh iya betul niku nggih terus no. Pun sampun nggih nggih selendang biru alus. Oh nggih lah iki lho enduk iki lho nduk sangune ndi nah lho tar ana sangune nah Anie nah lho mereka mundur untuk duit alah apa tuh pak boten-boten pak boten apa pak pak gak situ gak situ alah kok suimen kok rumah sakit oke lho nangis lho pak nangis lho nangis apa nangis aduk gak mau seto seto arep disangoni mbek Pak Lurah lho nah monggo Pak Lurah ganteng nggih matur sembah nuwun Pak terima kasih terima kasih ya matur sembah nuwun nggih iki selendang nggih selendang biru diaturin saat ini ngomong mongke dik apa selendang biru saat ini sekarang aja nanti setelah ditunggu oke siap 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 musik ya ki heeh lha niki dik mikmu oh iya, iki mas mikmu berdiri, berdiri halo halo apa kabar? Baik oke, aku juga baik ya wes iya nembang dong yuk apa dek? Kok sentrum-sentrum toh? Apa? Apa ya?
Banyuwanginan piye? Monggo. Gerejakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelanjut. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Oh, tapi kok bengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok. Sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Yo, latihan sih. Sinden-sinden. Bu. Bu melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, dan latihan, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He he. Ha ha. Cinta bojone Akbar to. Lah sida ora. Aku nganyel ke. Oke. Itu aja. Yo. Yo apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong. Heeh. Makasih wis dibantu-bantu. Tell me.
Prabu. Season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, heeh. Limbukan karo Gara-gara. Nek Limbukan wayange Cangik Limbuk wis biasa. Biasa, lumrah, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem wae. Heeh. Pak Dalang ya gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris, ayo. Ayo. Ketinggal pak, mangkane entuk nanggap dhewe ben ketok mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Sugeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu anak ing Desa Ngadipuro, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah, dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Duh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rendahkan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Oke. Terima kasih buat Desa Ngadipuro. Ngadipuro. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun. Amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jlundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Oh, iya yang hitam itu ya? Hitam-hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega mega nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Duh.
apa kok sudah disiapkan ki maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Masa munggah panggung ram. Kita Pak Ran jalur request maksudnya Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan enggak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang noh. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman ah. Kok gur util-util tok ya. Lah ini tangannya segini. Heeh. Kan mendekat tok kan. Mendekat tok. Muah. Enggak mau aku dicium wayangnya. Napa kok enggak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Iya. Kok kimpen aneh luar biasa. Salim dulu. Salim dulu. Wis kalah dilaki wis. Lipstike iso diusrek-usrek-usrek ning tangane lho. Kalah dilaki nganti ilang delan tugel gulumu. Iya. Eleh ya. Totoane nyowo lho adik nikene. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu enggak tahu toh. Kok tanggapan karo aku kok sakit terus aku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampai Anto Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Oh. Setetek kan. Setitik-setitik. Setitik-setitik. Setitik-setitik iki sithik tenan, nek setetek iki gedhe. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya, baik-baik saja. Oh, baik-baik aku saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Siang mana? Sing wedok kuwi lho kok kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene hal. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho to. Apa? Kayak sabuk ngene iki to terus. Ki hilse ngene iki kok. Aku tak gawe jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngar. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur e. Ya wis cium sik. Kok iso wayange, luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Asta Brata ke pantai besok. Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesok aku yang neng pantai, karo Mayangkara. Pantai di pantainya oke loh. Pantai Pacar. Duh, apa ke pantai kok pantai Pacar? Duh, iya pantai Pacar ki. Termasuk Tulungagung pun Blitar ya. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa pak? Kuda, pantai Kuda. Oh, pantai Kuda. Ikut. Kuda. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai ikut ikut moga ikut ruang saku kok luar iya. Biasa iki ngene dik sampean kan seniman yang lagi naik daun duduk mono kok gak kesel to duduk sing penak to duduk sing penak dik dipangku ya wis dipangku Mas Victor ae nek duduk sing penak to duduk sing penak sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop ya oke, dangdut apa meneh, ya ta? Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Ndalang to? Heeh. Nek trimo ndalang ya kecil to, barbar abar iki to. Abare kalek kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem ndalang kalah payu aku. Tenan kalah payu kok gelem dalang tenan aku dalang apa lo Mas dalang iki kok yo iki kok omong-omongan iki karo iki oh ngono Pak dalang karo Bu Sinden oh iya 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 ning suluk ana sik sing lho sing endi songo sing isi bae Kang lho suluk ana kuwi slendruk lah tong-tongane Mbah heeh nyok duduk sini dalang dong oh duduk sini toh ojo sini lo sini oh, iya. Wah bahaya ini nanti oke aku lagi ganas lo lagi haus ah situ madep sana no dalang. Anu toh bapak ingin toh madep sana oh siden tak duduk dalang rapopo duduk dalang jangan gini aja oh gini aja
Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya. Nah, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo, tak dodoki yo. Wah. Dang, yo. Oh. Yes, ini kan gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu peng pitu sahari Serno larut. Terus pene mas. Nan nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh, ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya iya iya. Iringane iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh, iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya iya iya. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasangne, tak pasangne. Lah sik tak noto. Ba iya iya. Orang sujar apa duduk duduk yang piro ini dan lampu yang jadi saksi yuk iya iki nglungguhi bantal kira apa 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 iya nyat gue lunggu ya jelas gue iki nopo itu aja Yah, yah ngono. Da anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Heh. Rusak. Sik, sik. Terokno aku, dok-dok, terokno aku, dok-dok, terokno. Terokno aku. Lah, ngono ya aku dedokane. Dok-dok, dok-dok ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Heeh. Sik ta, urung-urung. Eh, urung. Iya, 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 bar. Sik, ya jar, dadak ngene iringane, wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan, sembarang wis bahas apa. Iya, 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 iya. Iki mike gak mau ngono takene susu lho ki ngom iki. Wah, jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan ini jangan siset-siset. Anu bar jalur rokokmu sita ya. Ora oleh ya. Kak mena ya. Anu ki HP ku enek sing telepon ya. Wes lah. Halo. Sopo? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Enteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, gif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dik Niken Salindri. Yo, dok, dok, dok. Oh, ya. Dok, dok, dok. Sik, guys, guys, sik, guys. Ngopo? Anu ki video ki lho, sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madep debok ki fokus konsentrasi. Okay. Ya. Dok, dok. Ngono. Dijabut, dijabut. Si mas, kulo
apa ya enak tau wis ngobahnya wayang kok bingung gue ya HP lo lah niki lo HP nya ceblok lah pripun niki mali elek terus gue apa ya enak wong nanggap terus ngobahnya wayang kok sik-sik nge-vlog no. Yo dok dok dileh kayaknya, wes hilang wah rusak kok yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden apa ya Dalang, wes masak Dalang kok kukur-kukur lakang omong-omongan tidak loh dalangnya mengi dalangnya bune wadah bune ada ya ya apa-apa terus malam mak nih apa ya terus ya ngalah bojoku kok suwi-suwi sayang ganteng ya ya ampun bagus cium dulu aku nih jadi pengen ngono emang aku terus bahas apa? Di luar panggung bahasnya jalo pembahas di luar pementasan Pak Ne apakah sudah makan? Kurang bune tulung gawek no kopi mangan kok ngopi ya? Lah lah ya kopi ini digerogoti mas tak siap nih mangsa ya Pak Ne cium dulu mah yes ya yes terus mangane teko teng terus iki makme apa ibaratnya makme apa iki mangane ngono mik mas mik cilik ya mik cilik iki pakne makme oh iya iya bune iki petok jane yo wah didulang no, oh, didulang. Ya ampun. Ngunuhi peng piye to aku lali aku ngunuhi. ya ampun, bojoku lek ra didulangi ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kaya ngene iki oh, ya ampun. Kuruin aku jenis salemuin yang enak vitaminnya lho bune ngono sing dibasok kue dikecrek polisi minggu dalam mbah terus pianeh mas bahas apa keseharian kesehariannya kita ye lah ya opi keseharianne padahal ngaruh Bu Sinden keseharianne apa upamane enak masalah wong loro ki upamane enak masalah tukaran oh upamane. Enak masalah tukaran wong loro ki padu upamane pakne ah nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi pakne ndeknya kuking nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane enak apane to pakne masa enak sinden sing ngecati sampean to pakne orang nek ibune masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho bune ya ampun aku kira kene mbok apusi lho pane iki ben bengi fecenan karo sapa iki padahal ki turu karo aku lho ya an kowe kok tega men to pane karo aku ya aku pane kowe kok tega men to karo aku sik wis bar lara pane atiku lara ora bune ora seto tak jelasne to bune atiku lara pane tenang iku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to, Pak Nek. Sik kok sing nesu male wonge ning wayangi lho. Kok ora tau dijawab mendi VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa kok, Pak Nek. Nggawe wayang anyar remuk sedina iki. Wes. Nek jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes wayange yo wes. Menak ta mesti ra tau dijawab, minta VC ora tau diangkat.
DVC memanggil bareng dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Eh wis karo sapa ta? Wayange wis bar, kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no pengumuman engko gara-gara. Iki tulung cepet nang. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kondalang kok. Lah jare kisah nyata. Loh. Aduh remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis. Remang saku anggere ana terop ngadeg kok enek srine. Pak catur ana sri, Pak seleng ana sri, Pak kelilur ana sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalang anak. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, berat iki. Lah ditawani ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sitan. Iya. Iya. Duh, jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangannya ratakan ini lho, dan buka aja lho. Yo. Yening telangor. Ayo Sri. Lintang ombakus. Lintang lintang tak kamu. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Bye.
dintekke, dintekke. Yuk. Yening tawangun lintang bagus. Rangana suara neng ati. Rang marani rati kamas. Kanten di bulan dari. Matur nuwun. Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endine tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar pada gentar, ya. Paguyupan dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Sing daleme Mas Ruci Garing. Lah, enengke ya tru, dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Lanjut ada bentuk ngono angel men to ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe. Malah kurep ora ngentek ketenaga. Ya jane madha intinya iki paguyupan-paguyupan sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuannya karena ben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana terus ki dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Heh. Lanjutke engko dik niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Nah, duit ro nembang kuwi. Ngadeko wi. Uyu wi. Sinden jembreng uta iki wi. Mergo layangan iki terutama sing non di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya ora duwe nomer. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeko? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa jane. Ya wis sangat dik. Eh karo Victor, karo Victor ngadeg tor. Ngadeg kotor. Ah ngono. Ben sip. Ngadeg kotor. Kaya Casper. Wayang timplong. Wis, duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut, manut, manut Mbak Dwi. Manut apa hakee anyar to. Sing duwe. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Wedah. Elah. Lorot tenan iki suwe ra. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono antiku. Iya, karena aku sekarang entuk ayem gitu. Sebabe, sebabe. Ya, sebabe ketut krusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Krusan. Untirane nak menak krusane. Wah, semangat tenan. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Gemeleng ae iki aja. Sabar to kok iki Mas. Terima kasih. Sampun katur nggih, duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Iya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid, nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ringkitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Nggih, wis. Nggih. Endi mau?
Assalamualaikum. Salam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking Kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Siap. Kagem sabar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu. Matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur nuwun, Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak, enggar karo Dek Sinta ngadeg sik, enggar karo tresnan. Oke. Aku pengen Dek niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Heeh. Bajar. Iya. Diapit wong loro. Ah, jangan. Wes tak gedhi sitok. Silik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto to sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung le. Heeh. Ya. Adik Sinta, Mbak Enggar yo. Yeah.
lagi ya wes ya terakhir ya tekniken jumeneng ya berdiri halo apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes iya nembang dong. Ya. apa dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Ngrajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Nanti nanti bojo Akbar durung nanti gue ya gue menengane radiwene umpan sik ora anu aku yo apa ki sidane iku mau lo mas. Oh wis sing cinta siapa? Oh tapi ngomong bengok kabeh ya. Oh ya cinta siapa sing ra bengok sesuk-sesuk dilarung. Latihan sih, dong cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden. Bu, melak bengok gitu, bu. Oh. Ayo, sinden, latihan, latihan. Cinta bojo nih Victor. Victornya ganti bojo ya. Latih gue. Bengok lapeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He he. Ha ha. Cinta bojone Akbar toh. Lah sida ora. End. Lah kok nganyelke. Oke. Itu aja. Yo. Ya apa to judule? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gedhe omong-omong. Omong-omong. Ya. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Okay. Ya, bye. Iya. makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nela. Mbak Mary, telasan Mbak Mika, dua lagu. Yeah.
iki mau diantarake mau permintaane mau. Ya to. Joko Tingkir sing terakhir kepareng dipun aturake iki mau ngono permintaan. Gedang tutuk. Ayo. Wis bayar satusan. Yo. Ben, iki matur sembah nyuwun yo, Reng. Matur sembah nuwun kanggo Wijang Audio. Terima kasih kagem Alexa. Alexa. Video shooting multimedia. Begini langsung di streaming. Streaming live. Iku kok kemarin matur sebangun kanggo sing digawe Pak Tony bisane ya mung koyok ngene iki depan iki kurang duga nyuwun gumi sesamudra mangsawi dongane desa kanca ukume putra besok dadi putra kang saleh ngabeng iki dumateng iki tiyang sepahipun iki muga-muga hari ini bisa ketemu nih yang nama adik mani kurang juga nyuruh gue bisa nyuruh gue pangan somo ya saking para katak sawong galing asus santi joyo joyo wijayanti rahayu rahayu sakung tumati akhirul salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
sampai nuwun pinaitan kene wadon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ditata. Ya Allah, cintaku. Hati-hati ya. Pak, kalau tak langsung mangsel nggih, matur suwun nggih. Apa bojone bola balik
gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu wadem hai kapan ini apa habemu bajumu ae. Baiklah. Sekarang. Mari kita lagu mutah. Kayak enak lagu mutah ya. Studio ini Mas Onyong, tapi Mas Onyong gak ono. Iya rasa nangis, sing nangis ya sopo ngapain, baby. Jadi nek, anu tau mbak, misalnya masuk nih musik lagi, ini volume nya duduk ke, aja diubar. Nek aslinya kan sak meni, gawane sak meni ki, cilik ki sak meni ki lepas enggak. Utawa nenek mbak nih buka mixer. Nek buka mixer lagi duduk ke, jadi ini. Terus nek apa? Lah nek volume nek iki. Nek kosong kate biasane kan sore tadi ngene iki. Aja gede-gede pokoke volume nek. Lho, kan wis jenengan setel kabeh. Lah nggih dilongi sithik lah. Kan iki kan suarane banter. Cara dek men tak kon jan siji, ngene paling gak dilongi sak meniki. Kan suarane kadang dek men lho, iki kan jebret-jebret ngono lho. Utawa nek pastik ngoten nika nika nyanyi didelok levele. Kan misalnya iki lho, ha ngene iki lho. Kan. Kita. Wong nek nyanyi paling enggak i banter sak menit iki. Nek pas nyanyi, ditawa nyanyi ora dilu. Sing iki. Ku sadar. Sesumo enggak paringan nilai. Marah luar kota nesah nyanding hantum tresno pangajap ceklok apa ini bel malah turun. Hei, sembelit, lontang, lontang. Kan kalau ini gambar ini kan kita tahu, mbak. Pokoknya itu juga gede, begini-begini loh.
na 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 ni na no. Mimi ose kan kula mimi teh. Anak otomatisnya Sinda. Hai, cek, cek. Turu gimana ya? Neng di bos mes turu di telepon angin. Oh iya. Selesai arti kirim Mm-hmm.
lagu sing ngene wae mong dadi. Dadah.